Purbawasesa kula, mula kula nggunakake cara supaya Bathara Guru gelem maringi pelemper tangga jiwa Jambu Dipa Nirmala. Terus kowe saiki tak dawuhi supaya leren. Ora iso. Sire ora iso karepmu piye? Tetep kula ngoyak Bathara Guru. Bagong, Nun. Aku sapa? Belum. Karo awake dhewe kok lali iki piye? Mbok priksa. Priksa ndasmu. Wah, Ruk Dentara kurang ajar. Lah wong karo awake dhewe kok aku sapa? Lah ya aku jenenge wis lupa ingatan. Lupa. Wong edan ora kena dijak guneman sing apik-apik. Wose kowe gelem mendho apa ora? Mboten. Wose kowe gelem leren apa ora? Mboten. Bagong, Nun. Aku sapa? Wah, loro sing edan iki wis. Wong loro do ra eling ora awake dhewe-dhewe. Kowe gelem leren apa ora? Mboten, pokoke Bathara Guru mana? Bathara Guru pundi? Kula ajeng kepengin njaluk pelemper tangga jiwa Jambu Dipa Nirmala. Nek ora gelem leren tak idak mutar. Lho. Kowe lah. Kok dadi kaya ngono kowe? Aku ki abdimu malah kowe ora ngewangi aku. Ngewangi Bathara Guru. Leren ora? Ora leren jangka kowe. Ah iya aku ya wan. Terus kowe nglimpangke meja mana? Ora. Aku soalnya sing glodak ki ngomong apa? Kowe nang omah kon jaga omah mah glimpang-glimpangke meja. Wah, antil bodar. Penyakit ratanan. Ya ora apa-apa tinggo gayang isi-isi anjat terus. Ah iya. Men ora teko kekes banget. Bagong wis bali. Sampun, Pak. Endi winine? Ini dele wae. Lah aku rak kongonan kowe tak kon njaluk winih pelemper tangga jiwa Jambu Dipa Nirmala. Endi? Entuk gawe apa ora? Pak. Bathara Guru cetil. Bathara Guru pelit. Tak jaluki pelemper tangga jiwa Jambu Dipa sing wujud winih. Aku wis matur nek sing butuhke Babe Semar. Ning Bathara Guru ora maringake, malah aku ditibani anu Pak apa kembang api. Hus. Kembang api anu guntur geni guntur angin. Pletik-pletik ngono. Kowe lara, walah pengetune Bapak aku canggleleng ya, Pak. Dadi tibani kok ngono kuwi ora pasah. Ya syukur-syukur. Terus Bathara Guru tak oyak. Bathara Guru mlayu mabur. Iku sik. Lah apa kowe iso mabur? Aku njaluk aji-aji Bathara Antarada. Wah, jan bocah kok nglidike ra jaman-jaman. Bathara Antarada jaluki aji-aji. Kei ra kaya antil. Wah. Canggleleng e. Terus dikai terus aku iso mabur. Ning ki mau tak jajal wis ra iso. Wis entek gase. Heeh, tikate gosong ya. Wis ra iso mabur meneh. Terus Semar. Ndara Werkudara. Yo. Kok do mlajar-mlajar ngoyak sinten? Ngoyak sapa? Do ora wani omong. Do wedi lho Bapak. Kula niku takon kok do meneng mawon, do ngoyak sinten? Ngoyak Bagong. Terus anak kula. Iya. Ajeng dinapake? Gajul ndase. Kandhani ngeyel kon ora ngoyak-oyak Bathara Guru kok ngeyel. Endi Bagong? Kene pasrahno awak bandinge. Ambiar. Lho Gong sing wani omongan Ndara Werkudara. Karene nek wani. Lho. Ambane aku rono kadohan kowe rene. Wah, ae menungsane. Areng apa? Rene, kowe sing rene. Wah, kowe rene. Kowe rene tandangi. Wah, Kamas sampun. Sampun. Kowe iki mbok ora cerewet ngapa ta? Nek kowe doyak tenan modar tenan kowe. Bapak ngalang-alangi. Rasudi. Oh, semer sepatu. Kula sing kokonan Bagong. Coba aku ngelongi kayamu apa? Aku ngelongi derajatmu apa? Ming tak jaluki winih loro til siji wae ora tok wenehke malah kowe arep mentol loro Bagong.
Saiki sirmu piye karepmu piye? Aja ro bocah tuwek do tuwek. Ayo. Wah, bapak nek ngene iki medeni. Jiwae ditantang karo bapakku. Aku nek wis nang omah ya medeni bojoku tak tantang. Awang bojomu kok. Wah, bojoku ki traing medeni lho terus bojone nek nesu. Oh, ora wani nyebut nek nonton streaming. Merenosmu bang wangaruna dinetraning uga rapuh sabdaning kokila ring kanikara saketer kene donga ningkung lir wuwu sing pine panca
Obato keng ayam mono merak mangwuking pagakan Koko Prabu Sarawu Paduka kula ngaturaken pasegan panakrami. Inggih, Yayi. Sampun kula tamya karya bombong raos sing manah. Kresna, bektiku katur. Ya Werkudara ndak tampa. Koko Prabu sembah kula. Ya Arjuna ndak tampa. Koko Prabu sanget boten nginten babar pisan. Bilih sawetawis wekdal Kyai Semar miwah atmajanipun boten sebo wonten Praja Ngamarta. Mongko Paduka prisa piyambak bilih Pandhawa menika boten badhe saged pisah kelawan Kakang Nayantaka. Nanging emanipun ingga sapriki sampun tanganipun tigang candra. Kyai Semar boten kepareng sowan wonten negari Ngamarta. Koko Prabu menggah pemanggih Paduka Kanjeng Koko Prabu kados pundi? Yayi, nuwun sewu. Menapa Yayi mboten utusan kan para kadang utaminipun Werkudara menapa dene Janaka supados nanjihaken kelawan Kakang Semar? Koko Prabu nembe kemawon kula badhe utusan tumuli Koko Prabu rawuh ingkang mekaten kula tumuli tetarosan lan Paduka Kanjeng Koko Prabu. Werkudara, nggih. Apa Dimas ora ngerti apa to ingkang dadi jalaran dene Kakang Semar ora sowan marang Praja Ngamarta? Aja takon aku nanging takono Jlampruk. Janaka sing saben dina ora nate pisah kelawan Punakawan. Arjuna kula wonten paringan dawuh. Apa si Adi ora ngerti apa to sababe Kakang Semar ora sowan? Koko Prabu kula piyambak mboten mangertos. Lenging saking menika menapa mboten langkung prayogi menawi dipun tuwi wonten ing Karang Kadempel dipun tuweni kados menapa Kyai Nayantaka mbok menawi mangke manggih beda Koko Prabu. Sarating pandam sumula madangi jroning pasarean ngenangi wadana katon remu-remu kalingan ngangreng sang dia manah engkong praptaning iwang pikulun manik moya karya kaget kang samya mulat. Sing langit kelap-lapaton lirkin sanging risang mawe gandrung kukulun boten kanthi kanyono-nyono Paduka tedhak wonten ing negari Ngamarta. Kukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya Puntadewa Luntampa. Kukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Kresna Luntampa. Guru kakekku aku ngaturke sembah. Iya Werkudara Luntampa. Ulun kula ngaturaken sembah. Iya Arjuna Luntampa. Menapa to darunanipun dene Paduka Pukulun keraya-raya rawuh wonten negari Ngamarta upamiya badhe amiji dhateng sowanipun para Pandhawa wonten ing Kayiwangan cekap Paduka paring sasmita menapa dene utusan Jawata sanesipun nanging sabab menapa dene Paduka kepareng rawuh piyambakan wonten ing negari Ngamarta. Puntadewa kula wonten timbalaning ngadhawuh aja kaduk ati kajron penampa yektine prapta ulun ora nedya miji dhateng sowan kita nanging ngerti yo nggih dina samengko Kayiwangan pindhane kaya wis dudu wujuding Kayiwangan merga saka polah gawene Panakawan Pandhawa
pola gawenipun Panakawan Pandhawa kados pundi kepareng paduka Hyang Adi Pukulun. Bagong sowan ana ing Kayiwangan diutus dening Kakang Ismaya nyuwun winih Pelempertangga Jiwlon Jambudipun Nirmala kinaryosana rancak wewangunan ning Karang Kadempel. Nanging ulun ora ngeparengake tumuli Bagong ngamuk punggung eloke ing atase usulun patrapi utawa ulun dawahi saka kadewatan. Boya tumama ning awake Bagong dina samengko mutha-mutha kelawan panjenengan ulun. Mangsa Barong Pandhawa nggone ngelingake kelawan Panakawan kita. Werkudara, nggih, Janaka wonten dawuh. Wis terwaca dawuh panjenenganing Hyang Adi Pukulun Bathara Manikmaya Dimas. Panakawan Bagong elingna aja nganti kurang ajar karo para Jawata. Wah, yo. Saking Godha Sang Kurukula yen amutusa Sang Sri Bagong dalem. Bagong non apa bener kowe ngoyak-oyak Bathara Guru? Heeh. Lho, ora basa anu nggih. Sebabe apa? Mulang matematika urung rampung wis tinggal lunga. Sapa? Aja edan, aja ngawur. Bathara Guru wis sesembahaning para titah. Bagong. Ayo dilereni nggonmu mutha-mutha Sang Hyang Jagannata. Nuwun sewu, Ndara. Nek Bathara Guru niku maringake winih Pelempertangga Jiwa Jambudipun Nirmala mongko sik njaluk Bapak. Niku kula ora apa-apa, kula ora arep mamon, ning Bapak wis paring dawuh karo Bagong. Nek Bathara Guru ora menehake sakarepmu Purbawasesa pasrahke karo kowe. Ah, niki kula menggunakan hak wasesa saya. Purbawasesa kula, mula kula nggunakake cara supaya Bathara Guru gelem maringi Pelempertangga Jiwa Jambudipun Nirmala. Terus kowe saiki tak dawuhi supaya leren. Ora iso. Sire ora iso karepmu piye? Tetep kula ngoyak Bathara Guru. Bagong, Nun, aku sapa? Belum. Karo awake dhewe kok lali ki piye? Mbok priksa. Priksa ndasmu. Wah, Rubendara kurang ajar. Lah wong karo awake dhewe kok aku sapa? Lah ya aku jenenge wis lupa ingatan. Lupa. Wong edan ora kena dijak guneman sing apik-apik. Wose kowe gelem mendho apa ora? Mboten. Wose kowe gelem leren apa ora? Mboten. Bagong, Nun. Aku sapa? Wah, loro sing edan iki wis. Wong loro do ra eling ora awake dhewe-dhewe. Kowe gelem leren apa ora? Mboten, pokoke Bathara Guru mana? Bathara Guru pundi? Kula ajeng kepengin njaluk Pelempertangga Jiwa Jambudipun Nirmala. Nek ora gelem leren gak idak mutar. Lho. Kowe lah. Kok dadi kaya ngono kowe? Aku ki abdimu malah kowe ora ngewangi aku. Ngewangi Bathara Guru. Leren ora? Ora leren jangka kowe. Ah iya aku ya wan. Utus. Wah
modar tenan aku. Pecah sirahe mbok yakin iso. Iki nek ra mulih none bapak tak pasrahke bapak ya jawani ro bapak apa piye Mas aku. Glimpangke meja Mas. Ora. Aku soalnya sing glodak ki ngomong apa? Wah, nang omah kon jaga omah mah glimpang-glimpangke meja. Wah, antil modar. Penyakit ratanan. Ya ora apa-apa dinggo gayeng isi-isian jatro. Ah iya. Men ora teko kekes banget. Bagong wis bali. Sampun, Pak. Endi winine? Ini dele wae. Lah aku rak kongonan kowe tak kon njaluk winih pelemper tangga jiwa jambu dipa nirmala. Endi? Entuk gawe apa ora? Pak. Bathara Guru cetil. Bathara Guru pelit. Tak jaluki pelemper tangga jiwa Jawa Dewa sing wujud winih. Aku wis matur nek sing butuhke Babe Semar. Ning Bathara Guru ora maringake, malah aku ditibani anu Pak apa kembang api. Hus. Kembang api anu guntur geni guntur angin. Pletik-pletik ngono. Kowe lara, walah pengecune bapak aku canggleleng ya, Pak. Dadi tibani kok ngono kuwi ora pasah. Ya syukur-syukur. Terus Bathara Guru tak oyak. Bathara Guru mlayu mabur. Iku sik. Lah apa kowe iso mabur? Aku njaluk aji-aji Bathara Antarada. Wah, jan bocah kok nglidhike ra jawa-jawa. Bathara Antarada jaluki aji-aji. Kei ra kei antil. Wah. Canggleleng e. Terus dikai terus aku iso mabur. Ning ki mau tak jajal wis ra iso. Wis entek gase. Heeh, tikate gosong ya. Wis ra iso mabur meneh. Terus Bathara Guru prapta ning negara Ngamarta, Pak. Aku dipethokke Ndara Janaka karo Ndara Werkudara. Terus Ndara Werkudara menging aku ngoyak Bathara Guru aku nesu. Kono ya nesu aku didak aku endo. Lah terus engko takono wonge dhewe engko wonge tekan kene, Pak. Janaka iya Semar. Ndara Werkudara ya. Kok do mlajar-mlajar ngoyak sinten? Ngoyak sapa? Do ora wani omong. Do wedi lho Bapak. Kula niku takon kok do meneng mawon, do ngoyak sinten? Ngoyak Bagong. Terus anak kula. Iya. Ajeng dinapake? Gajul ndase. Kandhani ngeyel kon ora ngoyak-oyak Bathara Guru kok ngeyel. Dedi aku kene pasrahno awak bandinge ambiar. Lho Gong sing wani omongan Ndara Werkudara. Karene nek wani. Lho. Ambane aku rono kadohan kowe rene. Wah, ae menungsane. Areng apa? Rene, kowe sing rene. Wah, kowe rene, tandangi. Wah, Kamas sampun. Sampun. Kowe iki mbok ora cerewet ngapa ta? Nek kowe doyak tenan modar tenan kowe. Bapak ngalang-alangi, ra sudi. Oh, semer sepatu. Kula sing kokonan Bagong. Pancen niat kula njajal Kalimanik Maya. Niki wit seka dadi wujud Semar nganti tekan seprene meniki durung tau ngrasake
sithik mawon kanikmataning Suralaya. Lah kok kula niat pengin njaluk winih mawon lho. Ajeng kinarya srana anggen kula bangun Karang Kadempel kok Bathara Guru malah ora ngentukke malah mentala karo Bagong niku sampean nek iso menggalih sakniki mang petung sing bener kula napa Bathara Guru pancen cah siji nika nek kalih kula Sri Anaten guru niku nek kalih kula pancen ora duwe rasa tresna sing ana gething kebul sengit mula pendak-pendak kula duwe gawe kula duwe gegayuhan mesti Bathara Guru niku mesti ngrepoti laku kula. Ngopo Gong beker-beker ku. Au Kang Supan munyuk terus. Wah. Kang Supan munyuk ya sak karepmu. Kang Supan apa-apa sak karepmu ora. Ora ana apa-apa kok mere. Pripun sakniki kula tak takon sampean? Nggih. Lah terus aku kudu piye? Pun sampean mboten santem pundi-pundi mangke ndel teng mriki. Mengke rak manik moyo tekan mriki. Nek tekan mriki ajeng kula tanjihke karepe pripun? Saiki rasa caturan karo Bagong, caturan karo Semar. Coba aku ngelongi kayamu apa? Aku ngelongi derajatmu apa? Ming tak jaluki winih loro til siji wae ora tok wenehke malah kowe arep mentala karo Bagong. Saiki sirmu piye karepmu piye? Aja ro bocah tuwek do tuwek. Ayo. Wah, bapak nek ngene iki medeni. Jiwae ditantang karo bapak. Aku nek wis nang omah ya medeni bojo kowe tak tantang. Awon bojomu kok wah bojoku ki traing medeni lho terus bojone nek nesu. Oh, ora wani nyebut nek nonton streaming. Mecucu mecucu. Siringan raruruan blas. Nek tak jaluki ide njukuk dhewe ngono kuwi. Aku mas tenang jane wong njukuk akeh juan. Ah iya. Ha digawe nesu wae iso njukuk akeh. Ane ra tak gawe nesu ora iso njukuk akeh. Ten ra iso dum-dum aku. Ah iya. Sirmu piye aku tak takon. Ayo, saiki mbok wenehke ora. Nek ora kowe tak tanting wutuh nang kene. Apa aku kudu munggah dhewe nang kayangan tak rontoki pertangga jiwa. Tak gawake Bagor. Jambu dipun kula rontoki kabeh. Kowe do ngeleh ora mangan apa-apa. Ya Pak yo, kowe kose. Konjur ayo Pak. Ayo dirontoki saiki Pak. Mbane pangan munyuk. Is. Beco ana wong gawe bahan senengane ngono kuwi lho aku ora seneng aku. Nun ngapunten iki gedhange kula pangan mboten apa-apa biasane pangan munyuk ngono to. Terus pojok wetan. Apa? Iya. Hah? Inggih. Kakang Ismaya kula nyuwun pangapunten. Menawi Kakang Ismaya badhe ngersakaken winih pelempertangga jiwa lan winih jambu dipun nirmala kula caosaken. Wo! Mencra-mencre. Mau dek aku nembung ra dikeke barang Semar sing ayo saiki piye tak tanteng wutuh kowe ngejak apa? Terus pucet. Pajan wis. Yaene kok mangan gedang. Marai merinding. Iki apa to ya? Sir-sirane aku. Mangan gedang kok sir-siran. Marai ran jenak-jenaki wong mangan aku. Oh ya ini iki anggere ana siji mangan gedang, loro mangan kacang ki rasane kaya. Ngati kaya deg-deg ser ngono lho. Ayo rasa dingetke ora. Ah weruh. Ah iya. Wis gak dijaluk kuwi pilih pertama-pertama lho jauh-jauh lho.
ulun caosaken Kakang. Ngono kuwi lho. Wong aku ki dadi Kakang wis ngalah karo kowe pirang-pirang abad aku urip ning donya, kowe ning kayangan kanikmatan bondo donya, derajat pangkat tok kukup kabeh aku mung dadi kere kaya ngene wae tak trima kok. Ming jaluki karo Kakangne kok kaya ngono. Oh ngono kuwi lho Om. Waduh. Om sapa? Om Guru. Om Guru. Adine bapak to? Heeh. Aku wis glegekan terus ya, Tru. Ah iya. Irungku bundet e. Sedot kireng. Antil dasmu ora. Kaya bayi kae lho. Irung butute irung lalu di karo mbokne di ngono kae. Tak Tru. Aku sentrap-sentrup ngene iki. Heeh. Iki nek ora golek anget-anget. Ah iya. Ayo kene. Winih. Jambu Dipanirmala, pelemper tangga jiwa kula caosaken tangan kula kekalih Kakang. Ribut ki bentuke kaya ngapa to, Pak? Ora entuk. Kowe ora wenang nyawang winih Jambu Dipanirmala, winih pelemper tangga jiwa. Ndelika, ndeloki kok ndelika. Wah, ndeloki. Ush. Mangkel aku. Sesuk golek winih dhewe. Ya Reng ya. Nah. Ditandur ya Reng. Ngene wae Reng. Kowe iki sirahmu kek ana lendut tak tandurane winih. Aku nganti jengkel lho rasane omong wae gek ming waton ngawur le omong. Lah nek ora ngono aku kele dicintai iki mergo kuwi lho. Ha iya. Kowe lah. Sinuwun Dwarawati. Iya, Bagong. Iya. Wilujeng Den. Sampeyan nggih mbetake winih? Ora. Ming arep takon karo bapakmu. Mang takoni sing angel, men ra iso jawab. Bijine 0, Bapak. Pripun to, Kakang Semar nedya mbangun apa? Karang Kadempel niki ming supaya mecut rasaning para kawula sak Karang Kadempel gelem supaya bebodro rumiyin. Nek wis bebodro niku mengke mengkari ngrasake kepenake. Oh ngono nggih. Yo, Kakang Semar muga-muga kabeh mau dadi sarana pamecut tumraping para kawula sak Karang Kadempel enggal gumregah supaya papan kene bisa tambah rejo, tambah endah lan setemah bisa ngrawake para piyayi-piyayi saka mancanegara. Monggo dipun wiwiti kanthi ucap Bismillah mugi saged kalaksanan, Ndara.